pangarsani panjenenganipun Bapak Bandi. Ingkang gamel menika nggih menika kadang campur sesi budaya dari Anyang Kuyung. Menapa ingkang dados hajatipun Bapak Sutris sekang Ibu. Nggih. Nah. Para tamu pilenggah, apik sepiring swasana ing kalodhangan siaran menika kula saking kadang-kadang Singgo Budaya Kasta Sekawan Widawati. Kula tepaken Widawati setunggal pokok setunggal para tamu. Ingkang ler piyambak menika nggih menawi panjenenganipun Ibu Kesi mijil saking Tlatah Kepurjo ngaten nggih Ibu. Nggih, Ibu Kesi nika sindian berbobot Mas. Ingkang kalih nggih menawi panjenenganipun Nimas Kurnia mijil saking Tlatah Sampung Kawedanan. Nika sindian moga Pak, niki digodhog ya rampuk. Niki Nimas Kurnia mijil saking Tlatah Sampung Kawedanan. Ingkang angka 3 panjenenganipun Ibu Rini mijil saking Tlatah Sampung ugi. Ini dari ajar ingkang kalih niku. Ingkang pungkasan menika panjenenganipun Ibu Tuti mijil saking Tlatah Sampung ugi. Para tamu pilenggah kanggo sampun ingkang satuhu kinameten kagem miyak sepring swasana ing kalodhangan kelenggaran menika. Monggo kita witi kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Singgo Budaya. Ijih menika mau pinangka pawur kaneng atur lumantar kadang-kadang Singgo Budaya. Ijih kula tanjakaken setunggal boko setunggal riyin nggih Dimas. Iki sangka lor dhewe mawon. Monggo Ibu. Nggih. Ora artis sik to. Oh, al artis sik. Nggih, monggo. Al artis wonten Magetan kumandang. Ora kanca. Nggih, ate aku lali lho Mas, al artis lali tak tokke. Kami sosok nggih diparingi Magetan kumandang Wayadi. Monggo sedaya artis jumeneng nggih lumantar kadang-kadang Singgo Budaya. Monggo Bu Tuti jumeneng menika Magetan kumandang. Kota Magetan kondang bangun jiwa ekonomi lan sosial menambah maha kuasa ada dasar Pancasila angku mandang dan sangu mandang Nusantara kawaryantan sakeloka kutha pariwisata rata
Ninara praja lan tamtama kalong nuka cipta rasa putih lan karsa kumraga tumandang ambangun negara kang pinuju marang katentreman mugi karaharjan sarta kabudayan ing kutha lan desa Magetan Komandan. Singo budaya. Singo budaya. Ijih para tamu pilih kakak sama nutri ijih menika atur pambuka saking kadang-kadang Singo Budaya lumantar Magetan Komandan. Ugi acara ing kalodhangan samenika kasih kuyung panjenenganipun Dewata Audio Production wijih saking tata sambung Mas Hendro. Ugi kasiaraken langsung lewat YouTube. Menika wonten Demang Channel wijih saking tata
Madiun. Ngaten nggih. Terima kasih kerjasamanya Demang Channel. Ugi karekod pun RTTV Channel. Wijil saking Tatah Kebonsari. Terima kasih kadang-kadang sawun yang Kanjeng Guyung. Nggih. Nika saged ditonton wonten YouTube-ipun Demang Channel Live Streaming ing kadangan Legan Ari punika lumatar kadang sing budaya juga dari Anyang Guyung menawa dados sejatipun Bapak Sutrisno sekan Ibu Ginah inggih menika netepi darmaning sepuh ngunduh mantu panjenenganipun Dimas Villa Ari Nur Krisna kajantung rawi panjenenganipun Dian Arumbi Arum ingkang wijil saking tatah kawedanan mugi-mugi teman-teman kalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Monggo kula badhe tanjange setunggal monggo setunggal. Ayo mami, iki bagiane jenengan iki. Lagune wajib singa budaya. Ngaten. Piye? Ping Jawi mawon. Inggih. Monggo, pepiling. Wis manut kula. Dados, nggih. Ayo yo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salat dadi
Gusti